sarapan nang warung deso. Apa nang deso sih kiye? Pecel beleng desa kudu. Pinggir lumbang. Oh, lumbangnya ban men masyaallah. Berarti sarapan apa kiye? Sing mantap itu. Masyaallah, subhanallah. Ana iwake ora ya? Wes, wes, wes. Ala ora perlu nyeser langsung santap. Enggar. Ki Kang di sini suka suka sekutul nene. Buka dan. Sarap ya. Wes wes wes. Ki berarti sarap ya. Sarap. Kuwi wong apa kuwi? Wong apa sih? Paus apa? Lumba-lumba. Iyo. Oh iyo. Iyo. Iyo model toto. Oh iyo. Untuk petiti itu ya. Kita perlu nyasar ke enggak usah sasar sih yo orang enggak apa ya Jan. Sarapan betutu. Betutu ke beda karo petiti ya. Beda mane karo petotot. Kenyo ngurung ana teneng aduh Jan. Engko dadak nyasar ke betutune. Wis wis wis. Ana warung desone Pak Agus ke. Pak Agus ora keton. Masyaallah. Oke, dengar jalan jaring kae. Siap-siap mangkat. Kita nanating